Sahabat Gemilang, segera Anda dengarkan acara yang akan mengupas seluk-beluk seni budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, sugeng pepanggihan. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Nuwun para kadang sutresna putra miyarsa. Pepanggihan malih kalian kula ngguluwi caksane ingkang dengan dalu menika lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang, jendela musik lan informasi. Saben-saben malam Kemis kula sowan ngabiyantara lumantar Gegono saha lumantar gemilangfm.id ingkang saged midhangetaken saha amirsani lumantar kanal YouTube-ipun Gemilang FM. Sumangga wonten ing giyaran adicara Borobudur Semawur, satunggaling adicara ingkang duduk-dudah mekaring kabudayan Jawi, maliginipun wonten ing tlatah Kabupaten Magelang miwah kiwa tengen. Inggih Bapak Ibu para pandemen kadang sutresna putra miyarsa kakung putri wonten ing Kabupaten Magelang sakiwa tengen ingkang saged nampi giyaran menika. Rumaos bombong bingah sanget dalu menika kula mboten kiambak ananging sampun kersa rawuh wonten ing Gemilang FM wonten ing studio panjenenganipun kadang kula sepuh satunggaling praktisi budaya miwah satunggaling wartawan senior wonten ing tlatah Kabupaten Magelang ingkang dumugi samenika tasih giat nyerat wontenipun kabudayan, wontenipun tradisi lan situs-situs ingkang wonten Kabupaten Magelang. Sinten malih panjenenganipun. Nah, ing samangke badhe kula babaraken ananging dalu menika badhe ngrembak babagan satunggaling tradisi ingkang wonten Kabupaten Magelang, maliginipun wonten ereng-ereng Redi Merbabu. Jimbah. Wonten ereng-ereng Redi Merbabu, maliginipun wonten ing Dusun Gejayan, Desa Banyusidi, Kecamatan Pakis. Sinten paran-paranipun? Panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Mas Sukandar. Monggo sugeng dalu, Mbah. Nggih. Leres Mas Parwoko. Nggih. Wonten ing ereng-ereng siring sukunipun Gunung Merbabu. Siring Kilen inggih menika wonten ing Dusun Gejayan, desanipun Banyusidi, Kecamatan Pakis, Kabupaten Magelang. Menika wonten satunggiling tradisi ingkang dumugi samenika tasih dipun uri-uri, tasih lumampah ajeg. Lan melampah kanthi rancak saben tanggal gangsal Sawal saben taunipun ya, gangsal Sawal. Ingkang dipun adani wonten ing Tuk Telumpak, mata air Telumpak, Tuk Telumpak wonten. Dados menawi tanggal gangsal Sawal menika berarti sampun riyaya ingkang kaping gangsal nggih. Bodho 5 dina. Nah, saker mboten dinten Jumat, nek dinten Jumat dipun undur biasanya. Dados dipun undur dinten Sabtu nipun. Oh, ngoten. Kalau wingi pas dinten Selasa Kliwon. Oh, nggih. Nggih, pas dawah Selasa Kliwon tanggal gangsal Sawalipun. Nawi Masehinipun kalau wingi menika dawah wonten tanggal 21 Maret. 2026 Masehi. Dados masyarakat Dusun Gejayan kalian masyarakat Dusun Keditan dumugi samenika tasih kagungan kapitadosan menawi Tuk Telumpak menika minangka pepunden. Manut critanipun, legendanipun kala puluhan atau atusan tahun kepengker nggih. Zaman Kediri, Kerajaan Kediri. Menika minangka pertapanipun Kiai Singobarong ingkang asalipun saking Kerajaan Kediri. Tebih nggih. Nggih. Wonten menika mertapa wonten ing Telumpak menika. Tuk Telumpak. Nggih. Kala semanten Tuk Telumpak nika awujud sendang. Oh, ngoten. Terus toyanipun kathah, tukipun nggih kathah, wonten pitu tukipun.
Sinaosa samenika sampun kantun alit kintir-kintir toyanipun Neng tasih. nggih. Wonten ereng-ereng ereng-ereng lembah napa ngare wonten ing sukunipun Gunung Merbabu Nggih. menika. Nyuwun sewu Mbah Nggih. Katen. Kenging menapa ingkang nindakaken sungkem telompak menika Nggih. namung warga dusun Keditan. Keditan kalian Gejayan. Keditan desanipun Pogalan nggih. Nggih. Dados manut critanipun manut sejarahipun nggih. Kala taun 1933 Nggih. menika dusun Keditan menika nandang napa nggih namanipun paceklik ingkang sawetawis dangu amargi menapa amargi kala semanten ketigonipun panjang Panjang. satemah tanduran-tanduranipun sami mboten Garing nggih. garing mboten saged woh garing Nggih. lajeng rerumputan ingkang kagem tedan Di rajakoyanipun nggih menika nggih rekaos nggih. satemah pagesanganipun warga dusun Keditan menika sangat-sangat rekaos kala semanten. Nah, menika salah satunggiling kepala dusun asmanipun mboten dipun sebataken nggih. Menika tumunten ngajak warganipun dusun menika sowan mboten sowan nggih. Tindak dumateng petilasan pertapan telompak menika. Nggih. Saperlu nyuwun pitulunganipun leluhuripun nggih ingkang inggih menika Kyai Sungobarong menika kados pundi supados kawontenan ing dusunipun nika saged pulih kados sakawit. Muni raja subur makmur malih. Nggih kala semanten nggih dipun adani dinten Riyadin menika wulan Sawal nggih menika rasami sungkem. Dados lumantar Kyai Sungobarong Suwargi leluhur warga dusun Gejayan Kyai Singodijaya nggih menika lumantar leluhur-leluhuripun menika nyuwun dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos supados menapa ingkang dipun jangka warga dusun Keditan kala wau. Warga dusun Keditan supados saged luar saking bebaya peceklik menika. Nah, satemah sasampunipun nyuwun pitulungan nggih lumantar leluhuripun. Tapi ingkang dipun tuju namung lumantar nggih, namung kangge mergi nggih. Nggih. Namung lantaran mawon dumateng Gusti Allah ingkang murbeng dumadi ing Mampu Jagat. Menika lajeng kawontenan alam saged ewah mangsa Ketiga dados rendeng. Jawaipun kathah lajeng suket saged tuwuh kanthi subur tanem tuwuh palawija menika mboten enten sabin ya mboten palawija menika saged subur makmur satemah para warga Keditan menika saged gesang mulya malih kados sakawit. Awit saking menika kagem mengeti atur panuwun menika saben wulan Sawal tanggal gangsal warga dusun Keditan dalam tanda kutip sowan wonten ing pertapan telompak menika. Saperlu bekti. Asung bekti. Dumateng leluhuripun. Nggih. Nyuwun pangapunten. Mbok menawi manut irah-irahanipun lak sungkem telompak. Nggih. Menapa wonten ing papan menika lajeng nindakaken sungkem kados mekaten kados sungkemipun tiyang menapa namung asok wujudipun sesaji kados pundi? Mboten. Dados mboten sungkem kados kita nek sungkem lebaran kedados sembah kalbu mboten nggih. Wonten mriku ngawontenaken ritual atur sesaji niku namung kangge srana nggih. Nggih. Wonten tumpeng enten ubur rampinipun sesaji menika kan
doa tanpa kata-katanya. Iya. Barang-barang ingkang dipun wonten sesaji menika kan minangka saneponipun pandonga nggih. Menika ingkang mandhegani ritual menika Pak Alip menika juru kunci kalian sesepuh dusun Gejayan. Menika ingkang mandhegani ritual menika. Lajeng kaampingi kalian Pak Suja menika sesepuh saking Keditan. Oh, ngoten. Nah, saderengipun dateng Tuk Telompak menika para warga saking Keditan menika ngawontenaken kula nuwun wonten ing dusun Gejayan menika ingkang dipun tampi kalian kepala dusunipun wonten pelataran Padepokan Pandowo Jaya nggih. Nggih. Menika kairing kesenian jatilan. Oh, ngoten. Jatilan. Kairing kesenian jatilan. Wonten niku dipun tampi Pak Kadus asminipun Pak Nun Sewu. Lajeng wonten saking mriku lajeng prosesi arah-arahan tumuju dumateng petilasan Telompak. Nggih udakara pinten niku? Kinten-kinten 1 kilometer lah mandhap. Oh. Wonten niku dasar jurang nggih. Oh, ngoten. Nawi manut sejarahipun apa critanipun piyantun mriku menika mriku niku riyen kuatah tuk toyane ageng tapi gandeng owah gingsir kahanan alam nggih. Nggih. Samenika nek kanten alit menika. Nggih. Mbah menawi menika ingkang dados lelandesan asmanipun naminipun dusun Banyu Sidi mbok menawi banyu niku toya nggih, toya banyu Sidi niku kan ageng. Nggih. Kemudian mriku rumiyin kathah tuk kathah sendang. Banyu Sidi toya ingkang ageng gitu. Menika. Sepriki asmanipun Banyu Sidi namanipun. Nah, sinaosa samenika kawontenan sampun ewah gingsir nggih. Mboten kados alam kathah ingkang gundul alas-alas ereng-ereng Gunung Merbabu niku alasipun sampun kantun segedhe nggih. Sinaosa wonten sakiwatenganipun Banyu Sidi menika tasih kathah pinus nggih. Tasih wonten nggih. Wit-witanipun ugi tasih ageng nggih. Tapi nika namung kantun segedhe. Kata-kata sanika dipun babat lajeng dados tegalan-tegalan nggih. Tegalan-tegalan. Lah, nyuwun sewu, Pak. Menapa warga Keditan menika namung minta senjata pitulung mawujud doa dhateng Pangeran kanthi srana leluhur ingkang wonten situs Telompak menika. Nggih. Menapa toya ingkang mijil saking Tuk Telompak menika dipun pendet warga dhateng dhateng warga Keditan. Mboten? Mboten. Oh, mboten. Tebih Keditan kalian nggih tebih nggih. Tebih. Temene toya ingkang medal saking Tuk ingkang alit menika dipun wadahi kados jambangan kados napa gentong nggih, gentong. Menika warga Keditan Gejayan menika kagungan kapitadosan menika toya berkah. Toya berkah menika kapitadosan nggih. Nggih. Nika saged kangge nambani sakit lan sanes-sanesipun nggih. Dados toya menika kan namung lantaran mawon. Menawi kita ndonga toya wonten gelas kita suwukaken, kita minum, kita ombe saged maluyaken sakit. Sesakit. Menika kapitadosan saweneh warga dusun menika nggih wonten ingkang sami nadhahi ngagem dipun foto wangsul. Menika agem menapa kita mboten mangertos, tapi tujuanipun nggih kagem kasainan ya Pak nggih. Tapi wonten sepriki wonten mriku niku tukipun nggih dipun wadahi gentong niku. Nggih. Dados sampun mboten dipun ginakaken minangka panggesangan saben dinten damel air minum mboten nggih. Mboten. Karena alit nggih. Sampun alit sanget nggih. Amin. Nawi air minum kagem warga Banyu Sidi menika mendhet saking nginggil. Saking nginggil malih. Kok kula kesupen wonten tuk. Menika tuk ingkang ageng menika wonten dusun Banyu Sidi menika, desa Banyu Sidi.
Kalau tahun 726 napa 727 pikantuk bantuan saking Oxfam Inggris. Bantuan perpipaan ya, catering perpipaan. Dumugi sapriki tasih kagem nyekapi Kabupaten Toya warga Banyusidi. Desa Banyusidi. Nika ketiga rendeng nggih mboten nate namung asap, paling nggih. debitipun ingkang sedo Berkurang. tapi mboten pecah. Amargi wonten ereng-ereng merbabu niku kan kathah tukipun nggih. Tuk ingkang paling ageng wonten ereng-ereng Gunung Merbabu menika wonten tuk mas. Oh, wonten tok Mas. Tapi nika tebih saking Banyusidi. Saking Banyusidi. Tuk mas niku klebet perbatasan Gerabak kalian Pakis nih. Oh. Niku wonten tukipun dumugi sepriki ageng. Wonten niku wonten prasasinipun prasasti tuk mas. Dadi wiwit zaman abad ke-6 zaman Kalingga mbok menawi nggih. Nika wonten mriku toyanipun sampun dipun ginakaken kagem pengairan, kagem ritual. Oh, ngoten. Ritual agama Nggih. Hindu ya nuwun sewu. Dados nika cerita masalah toya nggih. Sinaosa nyebal saking. Nggih. Menika nanging tasih wonten gandeng jenengipun. Perkawis toya ereng merbabu. Nika to ingkang paling ageng wonten tuk mas menika. Tuk Mas. Sepriki toya sange tuk mas menika dipun pendet kangge PDAM Nggih. Kota Jalan Akmil. Oh, gitu. Pipanipun ageng. Nika tirahanipun toya tesih kathah. Oh, ngoten. Kagem umat Hindu toya sange tuk mas menika nggih melasti mendet toya kagem acara ritual wonten wonten Candi Prambanan menjelang Nyepi menika. Nyepi. Oh. Mendetipun nami umat Hindu saking Magelang, Magelang Temanggung Purworejo mendetipun ritualipun wonten saking tuk mas menika. Tuk mas menika. Dados wonten Akmil menika sumber airipun mendetipun saking tuk mas menika. Nggih, saking tuk mas. Oh, dados padahal tebih nggih. Tebih. Pipanipun ageng diameter berapa puluh senti. Wonten pipa kalih mriku. Terus ditanam di dalam tanah dari atas sampai bawah. Nah, tirahanipun mlebet teng Kali Elo. Saking tuk mas mili. Sepriki. Kados wong daerah mriki Tampir niku wonten tuk ingkang ageng ya. Niku nggih wereng-wereng merbabu to. Nggih. Tetes wereng merbabu niku kathah toya. Toya Ingkang saged kagem nyekapi Kabupaten Toya warga Kabupaten Magelang Siring Wetan nggih. Oh, Siring Wetan. Menawi ereng-ereng Merapi malah tuk menika awis-awis nggih. Awis nggih. Nggih menika. Lajeng wangsul menawi dhateng materi kala wau. Nggih. Sungkem Telompak. Nah, menapa pasartanipun utawi warga dusun Gejayan kalian Keditan menika mliginipun ingkang dusun Keditan ingkang nindakaken ritual sungkem telompak menika namung maligi dhateng generasi sepuh menapa ugi eksistensi menika lajeng dipun terapaken dhateng sedaya putra wayah dumugi sak menika, Pak. Nggih dipun sinartan para putra wayah. Oh, dados tetep meregenerasi terus ngoten nggih, mboten wonten kendhatipun. Kan kagem nguri-uri budaya spiritual mereka nggih. Oh, ngoten. Budaya spiritual ini kan budaya spiritual to niku. Iya, betul. Niku nggih. Lari-lari niku sami nderek. Sami nderek. Nggih. Dados sampun dados kearifan lokal. Kearifan lokal. Kalau wingi menika wonten tambahan ritual kalau wingi. Nggih. Amargi wonten kelompok jadilan ingkang saking Keditan menika jaran kepangipun enggal. Nggih. Barenganipun enggal menika dipun menapa namanipun? Dusi. Nggih, dipun jamas. Nggih, saking toya menika. Oh. Sepados menawi kagem mangke berkesenian nggih. Nika cepet dados nih. Oh. Sasampunipun acara ritual ingkang ritual tradisional sungkem telompak nika sampun rampung, lajeng menika napa ubur rampe sesaji menika nggih dipun
dipun grebek nih. Oh, Dipun sami rebutan niku dipun dahar malah. Nggih. Lajeng kesenian kelompok kesenian ingkang saking keditan menika pentas wonten ing nggih pelataran dasar jurang menika sakilenipun tuk menika nggih namung sempit tanpa ngginakaken piranti pandaya swanten nggih. Pengeras suara tidak ada. Mboten. Jadi secara tradisional. Pentas wonten mriku ya kinten-kinten wonten kata setunggal jam ya. Namung gugur ki wajib tegesipun. Nggih, wajib pentas wonten mriku. Samenipun sami kondur lajeng mangke pentas wonten nginggil kangge tontonan hiburan masyarakat. Menika nggih wontenipun acara ritual sungkem telumpak menika inggih gesangaken ekonomi kerakyatan amargi menapa kathah bakul-bakul ingkang sami sadean sauriping pergi menika amargi wonten pentas kesenian. Dados menika namung tambahan hiburan kagem masyarakat mawon. Tapi nami ritual pentas ritual nggih namung wonten petilasanipun. Nggih namung. Dados wonten mriku minangka petilasanipun nggih Kiai Singobarong. Nggih. Yang asalipun saking Kediri. Oh. Nggih. Dados taunipun nggih amargi mboten catatan sejarah nggih. Nggih, namung folklor nggih. Mboten wonten namung cerita rakyat melegenda nggih. Pitados monggo, mboten pitados nggih, mboten napa-napa. Terus selama niki nyuwun pangapunten, mboten wonten kajian ilmiahipun nggih. Kok dereng wonten nggih. Nah ananging tapi tetep lestari nggih. Tetep lestari dumugi sak menika. Kanyatanipun sedaya warga wonten ing dusun Gejayan, miwah Keditan menika tetep nguri-uri wontenipun tradisi sungkem telumpak. Sungkem dados sungkem menika bekti nggih, ngabekti. Raos bekti dumateng leluhur nggih. Nggih, leluhur. Dados mboten bekti dumateng napa di luar itu mboten. Namun kita kan wajib menghormati leluhur kita nggih, leluhur kita. Sewu mereka percaya dengan cara apapun menghormati. Dan namun menghormati. Tempatnya dipun pligiaken wonten ing petilasan pertapan Kiai Singobarong wonten ing ngandhap. Samenika sampun dipun bangun undak trap-trapanipun sampun diperkora sampun beton rumiyin lunyu sampun beton dados sampun mligi dipun bangun kagem acara ritual menika. Ritual menika. Sinaosa mboten ritual ya wonten piantun ingkang nggih. Wonten tujuan sanesipun nggih. Napa tirakat napa-napa. Dados Pak menawi kala wau kasebatan wonten Tok Mas dipun panggihaken prasasti Tok Mas wonten mriku mboten pun panggihaken prasasti. Nah, prasasti Sumarni namung nyeritakaken menawi wonten mriku wonten tuk ingkang kados Sungai Gangga wonten. Wonten India. Nggih. Nika rupa lama nika. Wonten dipun tatah wonten Selo Ageng. Nggih. Aksaranipun mawi Aksara Pahlawan apa huruf Pahlawan mboten. Basane basa tesih basa Sanskerta nggih. Sanskerta. Lajeng mriku dipun tatah wonten kados keris, wonten kados cakra. Nggih. Namung perlambang-perlambang ten niku prasasti menika. Sepriki dipun uri-uri dipun lestarikan dene samenika naminipun Balai Pelestarian Kebudayaan nggih. Nggih. Namine saiki BP3 rimen. Wonten sejarahipun wonten. Menika bukti menawi Kabupaten Magelang menika wiwit jaman rumiyin menika sampun mujudaken papan ingkang gemari Pahlo Jinawi nggih. Buktinipun nggih menika wonten Kerajaan Mataram kuno wonten mriki. Nggih. Wonten candi-candi ingkang megah. Candi Buddha wonten Budur. Menawi candi Hindu alit-alit nggih. Nggih. Alit-alit. Dados Magelang menika nabi kita menerawang dengan berdasarkan sejarah
ke masa lampau. Rumiyin menika papan panggenan ingkang Gemaripah Loh Jinawi. Nggih. Toto Tentrem Kertoharjo niku ceritanipun Pak Dalang. Rikala wonten Mahapralaya Gunung Merapi tahun 1006 nggih napa antara tahun 900 sampai 1006 puncaknya. Mriki pun kesilep lahar, candi-candi kependem, korban banyak, lajeng pindah dateng Jawa Timur. Nggih. Mriki wiwit tahun 1000 dumugi tahun 1000 sekawan atus nika tahun 1000 tertutup, sejarahnya tertutup. Tertutup grumbul. Tertutup. Abu vulkanik. Ceritanya sudah tertutup. Wiwit kebika malih wonten kerajaan Demak. Lajeng Pajang Mataram mriki dados alas Mentao ya to. Alas Mentao menika daerah ingkang rumiyin wewengkonipun kerajaan Mataram kuno ingkang sampun kesilep lahar, sampun tiler tanpa penduduk dipun tileraken kan dados alas. Kathah wit mentao mbok menawi. Mentao ini kan asma nama pohon gitu. Tetuwuhan. Nggih. Itu sampai dibabat dadi kerajaan Mataram Islam. Dadi nemu mubeng mawon nggih. Nggih. Samenika punjeripun kerajaan Mataram kuno nika wonten pundi nggih samriki dereng masih mesti dereng wonten papan panggenane ingkang dipun temtokaken. Pasti ingkang gumathok. Napa wonten Liangan ingkang bekas kota menika? Napa wonten daerah mriki Magelang? Karena sampun kependem lapisan tanah nggih. Karena Mahapralaya. Nggih. Bukti-bukti menika candi-candi, candi Budur berantakan mboten kados menika. Untungipun mawon penjajah Walanda menika peduli untuk menyelamatkan peninggalan purbakala bangsa kita. Terus dipugar, dibangun seperti sekarang ini. Ingkang kantun menika wonten Losari ya menika candi. Menika kependem sekawan meter dengan kebun salak. Candi ini pun saya putus, memang berantakan. Ya menika bukti-bukti sejarah ingkang saged kita presani wonten ing tlatah Magelang. Terus kerajaan Mataram kuno menika kala rumiyin minangka kerajaan ingkang ngedapi-dapi nggih. Ngedapi-dapi. Nah, menawi wangsul dhateng materi kala wau sungkem kelompak wonten ing dusun Gejayan miwah wonten ing dusun Keditan. Paraganipun kalih warga menika nggih. Dados secara urut-urutanipun warga dusun Keditan sowan dhateng Pak Bayan rumiyin kula nuwun kepala dusun nggih nembe mangke sampun dipun tampi nggih dhateng lajeng dipun derekaken dhateng petilasan perkapan Trompak wonten niku ngawontenaken ritual. Wonten petilasanipun menika wonten wujud tilaranipun kadosta sela menapa guwa menapa namung tuk menika. Namung tuk. Menika samenika wonten arca Ganesha, tapi niku mboten tilaran itu sudah zaman-zaman pun. Tapi niku dados minangka pisungsung saking komunitas Lima Gunung. Oh ngoten. Nggih. Dados Ganesha dados amargi rikala tahun 2010 nggih niku kan kathah pengungsi. Niku kathah ngungsi dhateng Gejayan nggih wonten. Oh mekaten. Nggih. Nika masyarakat ingkang rumiyin nate ngungsi menika lajeng tandha pengenget-enget mapanaken arca Ganesha. Tapi wonten ingkang criyos menawi menika wonten ingkang nampi wangsit menawi meniku minangka tetenger ngeten lah nggih tetenger. Ganesha kan Hindu nggih. Nggih. Ya niku zaman Kediri nggih zaman Hindu to niku. Tapi nabi asma Singo Barong menika wonten singa napa-napa mboten wonten. Dereng
Dereng napa mboten kapanggihaken. Namung tuk alit menika sisa-sisanipun. Kalian mata air ya namung menika kata nggih. Samenika papan menika sampun dipun resiki, sampun dipun bangun amargi minangka petilasan. Petilasan. Okay. Dan nyuwun sewu gayut kaliyan ritual kala wau lajeng saged ndudut utawi ngindakaken ekonomi kerakyatan. Nggih. Dados kathah ingkang sami sadyan. Sadyan kathah. Banyak menyedot pengunjung untuk datang dan menyaksikan utawi ngalap berkahipun toya saking tuk telompak kala wau. Nggih. Lajeng Pak Kader. Apakah menika nyuwun sewu dalam sajian menika ada durasi waktu yang ditentukan, misalnya 1 hari, nopo harus 2 hari, nopo namung cekap hanya di situ. Nah, mangke dipun paringi wangsulan sakpurnanipun paripura ingkang badhe dateng. Sagung para sutresna budaya miyarsa, rehat langkung rumiyin karana wontenipun paripura ingkang badhe dateng. Sumangga. Lagi ngapain sih? Serius banget. Ini loh, ada lowongan pekerjaan ke luar negeri, syaratnya tuh gampang banget. Tahu nggak gajinya? Sampai 30 juta loh. Tapi kok nama perusahaannya kayak aneh ya? Aku cari informasinya juga nggak ada tuh. Waduh, hati-hati tuh. Jangan-jangan modus tindak pidana perdagangan orang. Hah? Perdagangan orang? Iya, tindak pidana perdagangan orang atau TPPO adalah tindakan perekrutan dengan ancaman dan kekerasan dengan tujuan eksploitasi yang melanggar hak asasi manusia. Modus yang digunakan juga beragam loh, mulai dari penipuan online, iming-iming gaji tinggi, tawaran beasiswa, sampai modus pernikahan. Waduh, bahaya banget ya. Nah, tapi ada beberapa tips nih yang bisa dilakukan untuk terhindar dari TPPO. Yang pertama, mencurigai lowongan kerja yang disebarkan akun pribadi. Terus yang kedua, kamu bisa tuh mengecek legalitas dan alamat perusahaan yang membuka lowongan kerja. Terus yang ketiga, mewaspadai iming-iming gaji tinggi dengan syarat mudah. Yang keempat, mempelajari hak dan kewajiban pekerja sebelum memutuskan mencari kerja di luar negeri. Nah, yang terakhir nih, kamu jangan takut buat lapor kepada pihak berwajib jika mencurigai adanya tindak yang mengarah pada perdagangan orang. Yuk bersama, kita awasi dan cegah tindak pidana perdagangan orang di sekitar kita. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Duh, piye iki? Lu, ora ana abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi.
Sahabat Gemilang, menurut Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022 tentang hubungan keuangan antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah, opsen adalah pungutan tambahan pajak menurut persentase tertentu. Opsen pajak mulai berlaku 3 tahun sejak Undang-Undang HKPD diundangkan atau yang diberlakukan mulai tanggal 5 Januari 2025. Pajak kendaraan bermotor dan bea balik nama kendaraan bermotor merupakan jenis pajak yang akan dikenakan opsen dengan tarif sebesar 66% dikalikan jumlah pajak terutang. PKB dan BBNKB merupakan pajak yang akan disetor ke pemerintah Provinsi Jawa Tengah, sedangkan opsen PKB dan opsen BBNKB akan disetor ke pemerintah Kabupaten Magelang yang pembayarannya dilakukan bersamaan di kantor Samsat Mungkit Kabupaten Magelang. Jadi, dengan membayar pajak kendaraan tepat waktu, sama halnya ikut berpartisipasi, membangun dan mensukseskan program-program pemerintah Kabupaten Magelang. Ayo, segera lunasi pajak kendaraanmu. Wani numpai, wani majeki, Magelang semakin gemilang. Hujan yang turun lebih dari 2 jam dapat berpotensi menimbulkan bencana alam. Salah satunya adalah tanah longsor. Secara sederhana, longsor dapat terjadi jika terdapat air dengan volume yang besar meresap ke dalam tanah, sehingga berperan sebagai bidang gelincir. Kemudian, tanah menjadi licin dan tanah pelapukan di atasnya akan bergerak mengikuti lereng dan keluar lereng. Maka dari itu, masyarakat yang tinggal di daerah rawan longsor seperti perbukitan dan lereng harus selalu waspada. Antisipasi bencana tanah longsor dapat dilakukan dengan membersihkan drainase agar tidak tersumbat, memelihara early warning system, menutup celah-celah tanah yang membuka atau retak, melakukan ronda saat terjadi hujan lebih dari 2 jam, serta selalu berkoordinasi dengan aparat terkait dalam penanganan darurat seperti TNI, Polri, BPBD, dan Ormas bidang kebencanaan. Mari saling eling lan waspodo demi keselamatan kita semua. Pesan ini disampaikan pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Gemilang Sutresna budaya miyarsa kakung Semana Putri wangsul malih wonten ing Giyaran Borobudur Semawur perangan ingkang angka kaping kalih sasampunipun pariwara inggih para kadang sutresna monggo ing samangke ingkang saged nampi giyaran menika lumantar Gemilang fm.id menapa dene wonten ing frekuensi 96,8. Ing samangke saged sambetan lumantar nomor WhatsApp wonten ing 081 gangsal 78 968 968. Mbok menawi ing samangke wonten pandangan menapa dene kok kula sakadang kok wonten ingkang kalepyan anggenipun nyariosaken miwah babar lumantar panjenengan Bapak Kantor menika saged pun wimbui kirangipun lumantar WhatsApp
wonten ing studio 081 gangsal 78 96 Dene saderengipun kalajengaken dalu menika kula badhe kintun salam karahayon dhateng kadang-kadang kula kinasih ingkang tartamtu saben-saben malam Kemis tansah ajeg midhangetaken giaran Borobudur Semawur. Kadang-kadang kula wonten ing tlatah Krinjing sugeng dalu wonten Mas Heru, wonten Pak Erna, wonten kathah sanget pakunipun. Lajeng wonten kanca-kanca kula, dulur-dulur kula wonten ing Ngaglik, lajeng dulur-dulur kula ingkang wonten ing tlatah Ngablak, Mas Purnomo, paraga-paraga ketoprak wonten ing Kabupaten Magelang, Ngablak sak pemandhap, dumugi wonten ing Sawangan, dumugi wonten ing tlatah Ndukun lan sanesipun sugeng dalu mugi tansah binerkahat sehat. Dene Pak Kandar monggo badhe paring pangandikan menggah sinten ingkang badhe pun kintuni. Nggih. Dumateng Masinggih nggih ingkang wonten Padepokan Warga Budaya. Nah, Masinggih. Nggih. Sugeng dalu mbok menawi dalu menika midhangetaken. Adicara menika kanthi irah-irahan sungkem telompak. Ritual sungkem telompak ingkang tansah dipun adani wonten ing Dusun Gejayan saben tanggal gangsal Sawal. Ugi rencang-rencang 5 gunung ingkang lenggah wonten ing pundi kemawon nggih. Monggo kita sareng-sareng sami nguri-uri kabudayaan, kesenian, mliginipun kesenian rakyat ingkang wonten ing tlatah Kabupaten Magelang mriki. Nggih. Satemah mangke Kabupaten Magelang menika minangka kabupaten ingkang sugih kesenian-kesenian tradisional ingkang perlu dipun uri-uri. Nggih. Kasinggihan. Leres estu para kadang sutresna budaya miyarsa bilih Kabupaten Magelang minangka tuk sumberipun kesenian tradisi. Lan ugi nilai-nilai tradisi, acara-acara tradisi ingkang kathah sanget samangke menawi saben kala mangsa pandhak malam Kemis sing samangke badhe kababar tartamtu setunggal taun menika mboten telas. Amargi saking kathahipun khasanah kebudayaan ingkang wonten ing tlatah Kabupaten Magelang. Nggih, wangsul malih dhateng materi kala wau Mbah Kandar. Nggih. Kala wau wonten pitakenan ingkang lumantar WhatsApp menika, apakah durasi sajian sungkem telompak itu selain yang di situsnya nggih, selain yang ada di petilasanipun menika berjalan berapa hari? 1 hari, 2 hari, napa namung cekap 1 hari menika ritual sungkem telompak? Nggih. Nek ritual ingkang wigatos nggih namung dalam hitungan menit itu nggih. Nggih. Ingkang dipun adani wonten ing petilasan telompak menika. Acara-acara sanesipun ingkang tambahan menika namung arupi kesenian pentas-pentas kesenian saking Gejayan piyambak utawi saking Keditan menika namung kagem ngregengaken kalian swasananipun amargi lebaran nggih minangka hiburan dumateng warga masyarakat mliginipun marga Gejayan Banyusidi Pakis menika kathah wisatawan lokal ingkang sami mirsani pagelaran menika. Tapi ingkang wigatos nggih namung pementasan kesenian ingkang saking Keditan menika kelompok Jadilan Jaya Dijaya. Menika ingkang mligi ngawontenaken sungkem bekti wonten ing petilasan telompak ingkang rumiyin dados pertapanipun Kyai Singobarong ingkang dipun anggep sameika leluhuripun warga Banyusidi nggih. Kyai Singobarong, Jaya Dijaya, Ki Jaya amargi menika Gejayan menika wonten rumiyin papan patilasanipun Ki Jaya nggih. Dados katelahipun dados dusun Gejayan menika. Gejayan nggih. Terus
Nek banyu sidi ingkang sampun kula aturaken kelawan ya menika mbok menawi rumiyin menika toyanipun kathah. Saking agengipun toya. Banyu sidi niku ageng. Nggih. Nah, sepriki amargi kawontenan alam sampun ewah gingsir tukipun kantun alit. Sinaosa mboten nate asat, ketika rendeng mboten nate asat. Nggih. Wonten ing tlatah Banyusidi, Keditan, Pakis semua berkibat Pakis menika dumugi sameneika kan minangka dalam tanda kutip gudang seniman nggih. Seniman iki. Wonten dalang, sinden, nggih, paraga ketoprak. Paraga ketoprak nika kathah saking Pakis. Kesenian latar. Dalang kawentar saking Pakis nggih wonten Pak Jumbo. Pak Tri, Pak sinten setunggalipun nika? Pak Widodo. Pak Ngista sak sederek. Nggih. Lajeng sinden-sinden dikathah. Mas Bayu. Terus Pakis menika gudang seniman nggih, gudang seniman. Dan menika seniman autodidak. Turun-temurun. Secara turun-temurun secara napa menika? Genetik menurun dari bapak ibu dan leluhuripun nggih. Niku Sumerambah dumugi Sawangan ya to? Nggih. Sawangan niku kathah dalang sinden ingkang turun temurun nggih. Mbok menawi kala rumiyin kae pakis Sawangan. Sawangan. Kae pakis Sawangan. Nah, kula kinten mbok menawi ngoten. Lajeng nyuwun sewu, Mbak Kandan. Wonten ing ritual sungkem telompak menika ingkang nindakaken mboten winates dhateng para bapak nggih. Mboten. Dados wonten karo para ibu ugi. Napa winates? Ibu pendherek kathah ingkang ibu-ibu ya wonten. Menapa wonten satunggaling wewaler utawi pelanggaran ingkang boten saged boten pareng dipun langgar kadosta mbok menawi nyuwun sewu kala mangsanipun menawi pawongan pawestri mesti kala mangsa ngalami wontenipun nggarap sari. Nah menika wonten pantangan boten? Nawi ingkang kula ngertosi kula mboten mangertos secara pasti nggih. Tapi kalau kinten mereka-mereka yang sedang seperti itu sudah dengan sendirinya tidak akan mengikuti. Mboten badhe nderek dumugi petilasan. Nggih, karena menika papan-papan ingkang wingit utawi dipun sakralaken nggih. Nggih. Terus acara ritual tradisional sungkem telompak menika asipat sinkretis nggih. Perpaduan antar kepercayaan. Terus wonten kepercayaan kejawen wonten agama nuansa agama Buddha napa Hindu segede-segede wonten. Tapi carane ndonga mawi tapi donganipun mawi Islam secara agama Islam. Dadi menika sudah merupakan akulturasi dan percampuran berbagai agama nggih. Sinkretisme. Sinkretis. Menika mboten namung sungkem telompak kemawon ingkang nuansanipun kados mekaten nggih. Wonten nyadran nggih wonten to. Nyadran wonten. Wonten daerah sanesipun mboten wonten namun wonten Tlatah Magelang, Temanggung, Jogja, Boyolali mungkin nggih. Nggih. Tapi daerah Purworejo sak pengilen kados acara nyadran wonten wonten. Menika nuansanipun nggih nuansa sinkretis ugi nggih. Pramila wonten tembungan Jawa digawa, Arab digarap. Ini mujudaken bahwasanya tiang Jawi menika wicaksana. Nggih. Memberikan kesempatan kepada orang lain untuk berkembang. Ananging boten nilar jati dirinipun. Nah, tegesipun wonten tembungan Arab digarap, Jawa digawa menika dalam makna yang lebih besar adalah orang Jawa itu selalu memberikan keleluasaan untuk orang lain, menghormati orang lain untuk bisa tumbuh dan berkembang. Ananging tiang Jawi piyambak mboten bakal nilar pribadinipun. Sinaosa nyuwun pangapunten, sakmenika wonten tetembungan Jawa ilang Jawane. Wong kanyatanipun
sinaosa bobotipun tiyang Jawi menika bobot sikepipun gesang tiyang Jawi menika wonten penurunan utawi wonten sudanipun, ananging nyuwun sewu kala wau enjang kula menika dateng SMP 1 Atap Wonolela. Enjang nggih. Lajeng kaping kalihipun dhateng SMP 1 Atap Borobudur ingkang mapanipun wonten ing Keruk Munggang nggih. Keruk Munggang. Keruk Munggang. Nggih. Menika lari-lari menika badhe mendhet sepeda mawon nikalanipun wonten Bapak Ibu. Pak nderek langkung. Permisi Bapak. Nah, menika sinaosa wonten gradasi utawi penurunan tentang kualitas kebahasaan mbok menawi kala wonten derek langkung lajeng wonten permisi, ananging maknanipun tetep sami kok. Kula nuwun unggah-ungguh tetep wonten. Pramila menika dulur-dulur sabda kula kinten wonten sahabat budaya dan bahasa Jawa Kabupaten Magelang, Bu Widi dan kanca-kanca monggo grengseng semangat benjang tetep garap wontenipun Sibarda kula sengkuyung sesarengan ing samangke bahkanipun dimenyo Gen Z sakmenika mboten kecalan enggok amargi ento kula panjenengan ingkang minangka generasi sakmenika kok mboten caos tulodo mboten paring tulodo lari-lari badhe ngiblat sinten kita Pak. Leres nggih. Nah, pramila menika wonten ing Sungkem Telompak. Sungkem Telompak menika Pak Kanter mesti mirsani piyambak. Lari-lari dengan begitu PD-nya menggunakan pakaian kebesaran, pakaian kostum tradisi. Nggih. Pakaian sekolah jadilan, sekolah memberikan dispensasi untuk anak-anak untuk pas niku pas libur nggih. Nah, Selasa mboten libur. Nek pas pinuju lebaran kan tasih libur ya nggih. Wong mboten pinuju riyaya kemawon rikalanipun wonten adicara perti dusun, kadosta ruwahan, nggih. Rejepan. Nggih. Ha menika instansi-instansi terkait kadosta sekolah-sekolah yang ada di lingkungan itu memberikan dispensasi untuk anak-anak bisa menumbuh kembangkan kepekaan terhadap nilai tradisi lewat kearifan lokal. Lah, monggo Mbah kalajengaken menika. Dados wonten ing Gejayan niku wonten Banyu Sidi menika nggih wonten sawijining padepokan warga budaya. Nggih. Menika papan kagem geladen, kagem ngudi kawruh mliginipun bab kesenian rakyat, kesenian tradisi menapa kesenian rakyat. Satemah wonten ing Gejayan mliginipun menika samenika ingkang naminipun kesenian rakyat, kesenian tradisi menika saged mekar ngrembaka. Nggih. Menika minangka bukti menawi masyarakat wonten ing Kabupaten Magelang mliginipun wonten ing Gejayan menika greget anggenipun nguri-uri kabudayaan kita, kabudayaan Jawi, kebudayaan mliginipun kesenian rakyat, kesenian tradisi menika mboten surut tapi malah mekar ngrembaka. Lari-lari alit sampun sami geladen beksan, geladen kerawitan nggih. Seni kesenian sanesipun. Menika minangka bukti menawi seni kabudayaan menika wonten ing tlatah Magelang tansah ngrembaka nggih. Nggih. Ngrembaka. Menika minangka benteng ingkang utami kagem nanggulangi pangaribawa utawi pengaruh saking budaya-budaya manca. Asa menika kan budaya manca saged mlebet kanthi gampil wontenipun gadget menika. HP menika.
Ya menika tantangan nggih bagi kita Tantangan, generasi nggih. tua kepada Nggih. anak cucu kita, tapi gimana ya? Ya, anak-anak sekarang sudah terbiasa dengan ini HP ya sejak adanya COVID itu. Nggih, Karena belajar harus pakai HP. pakai HP. Setelah selesai sudah melekat, sulit Nggih, dilepaskan. Ya menika tantanganipun. Nggih, ananging nganu kok, Pak. Panci leres kawonten sak menika Nggih. dari lintas usia menika mboten saged uwal saking handphone. Nggih. Ananging kula kinten nut majenging zaman kelampahipun kados mekaten sinaosa HP menika sampun meratah. Nggih. Sinten nggih mawon gadah, lari alit mawon saged. Lah menika saged pun ginakaken kula panjenengan sami kinarya damel mempublikasi tentang kearifan lokal kita. Ya. Kanyatanipun kados Pak Kandar ugi nyerat dengan media handphonenya, kemudian dipun publikasi wonten Ariwarti utawi Kalawarti utawi seratan-seratan ingkang muncul wonten ing kanal-kanal YouTube utawi blog. Menika pun ginakaken kula kinten ing samangke Jawa mboten badhe kelangan enggok yen to sinten ingkang gesang wonten ing alam Jawi menika bisa memanfaatkan perkembangan teknologi. Rumiyin wayangan mboten wonten ginakaken sound ageng namung toa nggih, Mbah. Mboten wonten ginakaken lighting. Sak menika pagelaran ringgit cucal wonten lightingipun, ada permainan lampunya, pakai smoke, lajeng sonipun ageng, kepara sampun rijing. Nah, menika mujudaken kala wau wangsul Jawa digawa, Arab digarap, bahwasanya piyai Jawi menika sebenarnya bijaksana, mampu beradaptasi sedemikian cepat dan memanfaatkan situasi untuk lebih hebat lagi. Kanyatan teng pundi papan yang Jawi saged gesang lho, Mbah. Leres nggih. Wonten ing donya menika tersebar pun. Tersebar. Nggih. Nabi ingkang kathah nggih wonten Suriname, amargi asline nang Jawi. Nggih. Ya kabudayaan Jawi mriku tesih gesang. Nggih, tasih gesang. Tesih gesang. Dipun asta mriku kesenian dan kebudayaannya. Mriku wonten kenduran wonten. Nggih. Lajeng napa? Kesenian kados jatilan, mayang. Nggih. Tesih lestari malah Tasih, wonten nggih, Suriname nggih. mriku. Nika Nabi wonten mriku New Caledonia nggih wonten, tapi kathah ingkang wonten Suriname. Nggih. Nika tiyang Jawi menika wonten pundi-pundi wonten. Nggih. Tapi ingkang paling kathah wonten Suriname menika. Suriname. Nabi wonten Malaysia nggih wonten pundi-pundi wonten tiyang Jawi. Nggih. Nika eman sangat nabi kebudayaan Jawi ingkang wonten tanah air wonten Indonesia menika mboten dipun uriri, mboten dipun jagi, mboten dipun kembangaken, mboten dipun mekaraken. Nika mangke dangu-dangu saged napa Kalindih dening majenging kelindes jaman nggih. umbyaing jaman nggih. Jaman. Sinaosa samenika nuwun sewu nggih basa Jawi nggih. Basa Jawi menika lare-lare semenika nggih sampun kirang menguasai. Tapi kan tasih dipun sinau wonten sekolahan ya, wonten pelajaran basa Jawa wonten. Terus bahasa saben dintenipun ugi ngginakaken Nggih. basa Jawi. Sinaosa tasih tataran ngoko nggih, Pak. Nggih, ngoko mboten napa-napa. Mboten napa-napa sauger karena ngoko ugi kalebet tasih peranganipun basa, unggah-ungguh basa. Nggih. Mangke tertepanipun indahanipun yuswa umur mangke tartamtu lare menika saged ginakaken. Bakenipun ampun kendhat para sepuh paring tulodo. Perdengarkan, perlihatkan, berikan contoh. Nah, menika samangke putra siswa, para putra samangke tartamtus badhe ngiblat kados mekaten karana
kacang boten badhe ninggal lanjaranipun. Nah, lajeng Mbah Kandar, menika wancinipun meh rampit rampung, wonten dudutanipun boten saking prosesi sungkem telompak menika. Dados menawi dudutanipun ya kesimpulanipun nggih. Kita minangka generasi samenika nika ampun ngantos kesupen kalian leluhur nggih. Kanthi bekti sungkem telompak menika nedahaken menawi para generasi tua saking keditan menika ngajak generasi muda ngayahi sungkem menika kagem nguri-uri melestarikan budaya spiritual mereka dalam rangka menghormati dan menghargai leluhurnya. Dene wonten panyuwunan wonten ing papan menika amargi papan ingkang dipun pitados dados papan pepunden nggih. Menika kan penyuwunan menika kan dumateng Gusti Allah. Nggih. Namung lumantar leluhur-leluhuripun ingkang pakai media ataupun perantara nggih. Leluhur ingkang rumiyin nate ngapuntenaken laku spiritual wonten papan menika. Topo. Topo niku kan mesu brata mesu budi wonten gegayuhan tertentu nggih. Kita kanthi mekaten leluhur menika paring pitedah dumateng generasi samenika. Sedaya gegayuhan menika kedah dipun lampahi kanthi tapa dalam tapa brata. Priatos nggih kedah. Priatos. Tanpa menika nggih sengara saged kaleksanan. Nggih. Ya kaprihatosan menika rupi-rupi to. Nggih. Wonten secara fisik wonten, secara spiritual wonten. Amargi zaman samenika sampun benten kalian zaman kita alit rumiyin. Samenika nika napa-napa wonten satemah panggodha nika langkung ageng samenika tinimbang zaman kula alit. Nggih, leres. Zaman kula alit menika ingkang naminipun Padang Bulan menika dipun antu-antu. Nggih. Amargi nek Padang Bulan lari-lari sami kempal wonten latar dolanan menika sarana untuk bersosialisasi dan benten kalian zaman menika sosialisasi bisa dikatakan ya nggak ada karena individualis sudah pakai sosialisasi namanya namung wonten warung kopi. Nggih. Nika sing sampun ra disebut tapi lari-lari sampun boten media atau sarana untuk bersosialisasi sampun boten wonten. Nggih. Dadi menika Padang Bulan menika zaman kula alit menika dipun antu-antu sebulan sepindah. Malam Minggu Padang Bulan merupakan kebahagiaan tersendiri bagi anak-anak zaman dulu. Nggih. Samenika sampun boten Padang Bulan, peteng bulan pun boten bentenipun samenika sami kemawon. Nggih. Menika rumiyin kan hiburan nggih namung menika bersosialisasi ana gobak, jilumpet, jamuran nggih. Dolanan bocah. Nika ingkang dolanan bocah nika kan samenika tesih wonten tapi sampun meh ical. Tapi wonten upaya kagem ndudah malih dolanan bocah wonten jamuran, gobak dan wonten bentek dan sanesipun nggih. Sinasa namung arupi performance Iya. Nggih, dolanan bocah niku. Tapi alhamdulillah tesih wonten Mas. Tembang-tembang dolanan bocah samenika nggih tesih lestari. Saged kita midhangetaken lumantar YouTube wonten kathah menika. Nggih. Menika tantangan tumrap kita sedaya monggo kita ngawekani owah gingsire jaman iki pancen harus tantangan awrap dumegi dumateng kita harus bijaksana. Generasi kita, generasi tua. Nah, sadèrèngipun pun pungkasi Mbah Kata. Sungkem pun nedahaken kados mekaten. Telompak menika napa? Menika asma kok nggih. Asma. Nggih. Mboten terompah nggih. Mboten telompak menapa niku telompak menika. Tutuwuhan menapa sekar menapa kula piyambak dereng pikantuk infonipun. Nggih. Telompak
Niku nggih nama tumbuh-tumbuh atau nama Nggih. tapi nama asma niku asma nama, tempat nggih. nggih. Nama sebuah tempat, nama nggih. tempat nggih. Bukan nama sebuah benda, ananging Bukan, nama nama sebuah tempat. tempat yang itu dijadikan petilasan utawi papan tempat yang dulu pernah digunakan untuk singgah ataupun melakukan meditasi oleh seseorang yang memang dikultuskan dan dikenal masyarakat tertentu. Nggih. Sagung para sutresna Bodaya miyarsa. Matur nuwun Mbah Kandar. Kalau dengan dalu menika jinaosa tebanipun saged dumugi mriki ananging menika wujudipun kabudayan. Bilih tebanipun kabudayan menika boten saged dipun ukur sepinten dawanipun, sepinten wiyaripun. Karana budaya menika kasilipun budidayaning manungsa. Pramila kapirit saking panjenenganipun Bapak Ahmad Sukandar ingkang minangka satunggaling jurnalis wartawan senior wonten ing satunggaling Ariwarti wonten ing Sungkem Telompak kala wau nedahaken satunggaling wewarah luhur ingkang diawali dengan yang namanya kula nuwun, kemudian diberikan izin baru melakukan sebuah ritual. Ini merupakan sebuah wujud gambaran nyata bahwasannya orang Jawa akan selalu mengedepankan tembung terlebih dahulu, maju ketok raine, mungkur ketok gitoke, wujud dari seorang kesatria. Boten badhe tumindak ingkang nista karena tumindak nista menika boten watakipun satriya. Usana mekaten lan semanten kula minangka pangendalining gati wonten dalu menika nyuwun pangapunten pinanggih malih wonten candhak kalodhangan ingkang badhe dhateng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sugeng dalu.